hiburan jenengane kesenian jayaan senadyan Allah kena kanggo hiburan supaya bisa golek paseduluran oh ae golek paseduluran oh ae Sampun
mung saiki sliramu pengen nandur tresno kang wis layu saya lara atiku tak gawa nganti dikanjel gelu ngapuran awakku iki nora teges mong nglarani ati sing tak jaluk mong pamuji nggonku nyangga tresna tumekaning pati mencintaimu itu nyata tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Apabila Antartika adalah tepi bumi, antara kita cukup mengagumi. Do kendo ayuran ora teges aku sengit sirane mong aku eling dembiyane sliramu teka medhot katresnane sing tak jaluk mong ngapura saiki aku ora nampa biyen ati iki lara katresnanku mung mong saiki sliramu pengen bangun tresno kang wis ayu saya lara atiku tak gawa nganti diganjel gelu ngapuran lawan ora teges mong nglarani ati sing tak jaluk mong pamuji nggonku nyangga tresna nganti tekaning pati besar sekali untuk meringati di hari tasakura mila para rawuh kakung saha putri kersa amesani rupa amedeni kados sampun cekap lagu-lagu kula mbak menawi lepat nuwun pungging pangapura
Nanging ati iki rasa riko ning rasa kaya dituduh selingkuh Jur kepiye ben bisane jumbo disumpah aku tetep saguh biyen piye saiki piye lah piye nek ora jodoh kok dadak ketemu Yayi percaya wingi kae dudu sisianku tak calok sliramu aja nesu percaya saya siramu ngomong bae durung kenal kancamu sumpah mati aku ora cemburu kadung tenan tresnaku ro siramu nanging ati iki rasa riko ning rasa kaya dituduh selingkuh jur kepiye ben bisane jumbo lagi sumpah aku tetep saguh mula ayo bebareng muji bebrayannya ning sejati mugi Gusti tansah ngijabahi tresno kita nganti salah olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiyatno anggone menghormat marang liya sinar Muhammad lamun wong urip gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lalanat
saka kang mulan Nabi awahir Nabi alaihi salam iku dawuh kang pangeran agama munggu Gusti Allah Islam iku ten lakon Masjid kae lanang wadon guru ilmu Masjid kae lanang wadon guru ilmu aja leren yen turung ilang ilmu iku ayu kaya bidadari ilmu iku ayu kaya bidadari urip moyo kaya batuari masjid kae lanang wadon guru ilmu masjid kae lanang wadon guru ilmu aja leren yen turung ilang bodohmu ilmu iku ayu kaya bidadari ilmu iku ayu kaya bidadari urip moyo kaya batuari Ngombe ra apa. Yang nganggo SS. Ais. Ison ngomong ape nawi sing bisa maneh ngapa dirika paribasan ison tau ana salah luput nang riko dalam sepura nawi mulon wis dalane cukup semene cukup semene Kayak parian seno, tiga parian seno. Iki gandeng iki dina Kemis malam Minggu. Aku ora parian sih, Pak. Orang nggo parian. Kemis malam Minggu ora parian. Ya, biasanya bar nangis lak guyu. Kaya Senin pon Selasane wage. Piye, Pak? Sekiranya ra direspon ya tinggalan wae. Nak saiki wong tresno iki kalah karo wong telaten. Nah ya kuwi Mas. Mergane anggere ditelateni lak ya meso.
kreasi keparingan asama sardulo seto alani ngaturaken sugen pinanggih rahayu lera ing samping Allah amaragi yuwono budi pinaringan renggang moho aku kerasa paring basuki yuwono mugi saratula seto tetap percaya salam dia. Saratula Seto Boyolali. Dalam satu kemasan di kesempatan malam hari ini bersama senyum bukan manis setara senyum bukan manis setara senyum tetapi senyum wong manis mengandung cinta. Saratula Seto Boyolali. Jangan tulis manis di atas kaca. Jangan nulis manis di atas kaca.
ku tahu wong manis cintamu palsu. Kalau ku tahu wong manis cintamu palsu. Dari dulu wong manis aku pun tahu. Bersama DJ untuk satu persembahan rangkaian acara menjadi kesempatan malam hari ini juga untuk satu kebersamaan dari konco-konco dari Sardula Seto. Artinya untuk satu rangkaian acara Bazar UMKM Pentas Budaya yang telah dilaksanakan pada tanggal 6 sampai 8 Oktober 2023. Untuk satu informasi bersama hadiahnya untuk segenap sahabat setia semuanya, juga jangan Anda lewatkan tentunya untuk besok malam pada tanggal 7 Oktober 2023 panjenengan semuanya masih akan libur bersama hadiah dari segenap rekan-rekan sanggar seni tari tradisional dari Pakumpulan Kembang Mekar Owai Songo Songo, dan dilanjutkan untuk hari Minggu 8 Oktober yang nantinya juga hadiahnya ada wayang kulit. Lagi juga hadiahnya untuk satu kesempatan rangkaian acara Jalan Sehat bersama juga untuk segenap warga masyarakat. Dikembalikan bersama untuk konco-konco dari Sardula Seto. Tombo ati iku limo perkarane, kabeh bisa maca Quran lan manane, kabeh kaping bapak kuwatan ingkang luwe, kaping limo pikir lagi ingkang suwe, salah sawijine sapa bisa ngelakoni,
Bapak Ibu hadirin, saudara-saudaraku semuanya. Jadi kesempatan malam yang berbahagia ini dalam satu kebersamaan rangkaian acara yang telah digelar juga disuguhkan bersama YouTube panjenengan semuanya. Sekali lagi ucapan banyak-banyak terima kasih kami turunkan bersama untuk segenap tokoh masyarakat linmas setempat, juga untuk segenap pemerintahan desa Urut Sewu, tak ketilan juga artinya dari segenap rekan-rekan dari muda-mudi pusaka, segenap rekan-rekan dulur-dulur dari kegotong royongan, segenap warga masyarakat ataupun dari segenap jajaran yang terkait dari bapak-bapak kepolisian. Terima kasih matur sembah nuwun. Artinya dari konco-konco segenap sanggar seni tari tradisional Sardulo Seto, juga artinya ada segenap perform musik dari PJH